wangi. Wangi, nanti ke pasar. Aduh, Ma, mataku kelilipan. Elzi, yo lihat mama. Ya Allah. Namanya siapa namanya? Lahir. Woi, Lahir piye to? Wong wis dijenengi dhewe Iya. kok panggil lahir. dan disiki lahir sing tate kono ora tanggal lahir. Namanya siapa? Namanya Elzio. Elzio lah. Wis ganteng ngene iki Pak kowe mbiyen kan nukoke kalung kan mbok deleh ndi ta Pak? Oh iki Dik. Ya, Ya, alah. tak deleh. ya apet. Wis ditalekke. Biar didadekne apa? Ya, alah goyang-goyang dhewe, alah kentil-kentil dhewe. Ayo, gandreng dhewe. Anake sapa? Alah Anake Kang Gareng. dhewe. Anak Pak Gareng. Sok gede dadi ya. Maling. Mantri. Ah, mantri, Pak. lah. Mantri nyuntik sapa? Nyuntik mboke. Kan nyetrek bae. Boke kok disuntik. Ah, mboke lara nang dokter saiki larang disuntik dhewe. Ya. Alah ngisor gajah dhuwur kelinting asu. Kene dipangku bae. Wah, malah komplit kok lho kok. Kaya Adik- kebun binatang. Adik ora cetha. Lah piye? Malah ngakon meleto. Adi kuwi. Iso kayak kene dipinding. Ayo kene dipangku bae. Iya. Wis, Udah, Bu. sudah waktunya makan. Makan. Kan wis bar adus wis wani waktunya makan. Mati. Makan. Amin Allah. Amin. Posik urung sida lagi Oh, bocah. bayi lancang. Bayi iki mbok yo posik sing sabar. Ora pareng nakal. Oh iki anu nembe selapan. Selapan, ya. Ususnya jadi lembut. Diulang mbok Kah, mamane yo. Mama kan didublake mah. Lah jadi Bayi iki jek umur selapan ke ususnya lembut. Aku tuku nyerangah lo. Kae ngono lho. Kae gilane di mama kan didublake. lah jenenge anak Kathokmu ki kathok gajah ki. Gajah Oh, tukune nang ngendi kuwi? online. Online. iso Walah. muni apa ora? Bayi kon. Coba anu spesiale apa kathok gajah ki? Gajah. Enggak. Gajah. Telinganya lebar. Telinganya lebar, Matanya dua. matanya dua. Taringnya panjang. Mm-mm. Bunyinya Oh, dadi- Bisa muni. Heeh. Wih, Iki iso muni coba nggonmu Pak, iso. Anu munine engko jam bar guru-guru. Beda unine. unine piye Pak kono Pak? Wah, iki lha niki Kowe iki kleru lek mung Tenanan kok. sadar aku beton. beton piye to. Dikerowok tenan yo senep. kapan duwe ya? Genten mboten Nerake tanggo komplit-komplit ya. Lah iya yo ora enak ora kencing batu. Ora ketang sak taloke Iya. gitu. Kalau Iya ra. Ya aja ngece. Nyatane ya ngono kok. Ya bener kuwi sak talok loro taloke. Lah mulo. Tengah kaya lombok. Lombok sret. Apa teropong. Aku tek gemes karo kowe. Seneng jenah seneng. Ngombe sik, minum ngombe. Minum. Eh. Udah Pak. Udah minum. neh apa ora? Neh. Nah, minum.